ke channel Cicadul vlog ngawur ke sawah. Hari ini siang ini jam 2 ngesat dulu, ngesat tambakku dewe, muga-muga sat soalnya kumpoi rodok rusak. Ngene lur, sancene wis wayahe ngesat tandur lur. Ditengok hasilnya ae, muga-muga oleh akeh. Iki lur, sing wingi durung ditanduri kok wis moro-moro ana tanduran. Hai. Wingi durung, saiki wis tandur. Cepet pol. Mbuh kapan oleh nanduri. Wis full tanduran kanan kiri ini. Durung kena lur kumpoi lur. Muga-muga asat saiki. Insyaallah tak jegur. Tambahku dhewe soalnya. Aduh. Muga-muga iso jegur. Lur, kumpulnya kena lur. Muga-muga sat saiki lur. Muga-muga sat saiki rek. Lur, wis apes sat. Nah, ketok iwake iki. Apes sat. Lur, apes sat lur. Sat ndang ibuki. Panas. Ini kok keranjang lur. Gotong keranjang. Wish. Keranjang lur. Bawa keranjang. Ngomong gak apa-apa, mana bantet, ambil gitu. Ini ya, beli kan, ngomongnya ya. Ikannya, iwaknya sudah kelihatan guys, sudah kelihatan. Tinggal sedikit lagi kita jegur, masukkan bui. Sedikit guys iwaknya, dan yang mau tinggi. Matahari sore, biasanya pagi, sekarang sore mataharinya bagus. Bukan ya?
tak gentena sih. Karo. Tak kuwi. Mas. Oh, cuk gorene kok. Lek aja kan dek mau kan ngene. Lek enakan kok ukur. Aku gak dijak. Dulu buai. Pokoknya iset adusna. Ate. Gak ada sih mokong. Aku. Karo ta, lupa ae sih. Halo konco kape buri guys. Konco kape buri guys. Ambil makku guys. Ape buri guys. Yuk golek iwas guys. Iku iwake guys. Iku lo iwake guys. Oleh balik. Ngomong ae. Kita ning gone buri guys. Oke. Ayo Gone buri guys. Iku guys, makku loro guys. Iku guys. Iku guys. Iku guys. Lah, sing gedekno ngene nggo. Kita duwe lho wis. Ya. Aku serah. Sero-sero piye. Engko ngene, kok tutuk kene patenono. Tutuk siji. Kena siji. Yo, sik ta delok. Iki guys. Sik. Lagi lho, Lagi patenono ya. Delok tunggu kono. Sawahe iki. Tak lungguh guys. Sawang videone mbekan. Kilekku guys. Sing tukang Siapa? Sing tukang video guys, angger-angger guys. Berapa? Nek kok itu dia. Ku guys, lek ku guys. Ku guys. Iki makku asli, iki makku pinggir omah. Lho guys. Tuh guys. Iki kakakku sing klambi biru ku lho semlaku guys. Iku lho sing tak doli. Nyarek ya. Ku Saka. Pinggir omahku, ki lho pinggir kakakku. Terus iku baterku jenenge Ija, iku Saka, iku kakak Jaki, iki Mak Basri, iki Teh Adis, iku Makti. Iya. Iki dia. Boh apa? Paling golek iwak. Golek iwak telur. Sawahe apik-apik guys. Sawahe makku guys. Iki sawahe ke Cek Adoh ke Makti, sawahe Makti. Iki sawahe makku Per. Setok gorong. Le, tak nembang. Ya, nyemplung. Nyemplung gak apa-apa le ya. Ya. Ya, boleh. Ya. Kalau laku le. Halo. Cepat. Iza. Stop. Mati. Makanmu Per. Iku mati. Dua kali. Kayak tadi ya.
Ana wong iri, ana arek iri lho. Ana arek iri lho, iri. Alasan. Ya, gitu. Ketok toh? Ketok. Ngomong sa. Alhamdulillah guys, wis mari guys. Ya. Semini ki oleh guys. Iya enggak? Saka syutingin enggak apa-apa. Itu tata ayai. Tak syuting kan? Guys, mari guys. Oleh wake guys. Karo-karuan ake. 6 menit iki. 6 menit. Petang bulu. Iya, apa-apa. Gak apa-apa. Nang Saka gak apa-apa. Mari buri guys. Beri guys. Asik. Ya gak Sakai. Kena. Alhamdulillah wis mari lur. Manggrib. Meruput. Si padahal masih.